luar biasa. Selamat malam Dek Sinta Widya Palupi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Selamat malam Dek Yovika Listiarisma. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Wah, menika sing setunggale asli Nganjuk, sing setunggale mijil saking Ngawi. Ya. Dek Sinta sampun lulus kuliahe? Nggih, niki nenggo wisuda. Nenggo wisuda, tapi sudah bergelar sarjana nggih. Nggih, nunggu SPK. Apa kuwi SPK, Nduk? Surat keputusan kelulusan. Oh nggih nggih. Ya ngono kuwi. Aku nek ora diterangne aku ndak sekolah lho, Nak. Nek ora diterangne ngono ora roh. Surat keputusan kelulusan. Ya, luar biasa. Calone gelarnya berarti Sinta Widya Palupi SPD. Wah, sarjana pedodel. Loh, nggih Apa? mboten Mas. Pendidik. Sarjana pendidikan. Pendidikan. Calone bu guru nggih berarti. Nggih. Nek yang sing satunya itu sarjana apa? Dek Yopika? Seni, Mas. Sarjana seni. Nggih. Wah, ambak presiden ning luar biasa pendidikannya ora kena disonggo enteng. Gitu. Dek Sinta? Dalam. Dek Yovika? Dalam, Mas Dalang. Penontonnya komentarnya Dek Sinta gimana? Luar biasa mboten malam ini? Alhamdulillah niki luar biasa kuatah jan niki guyub rukun Mas. Nggih, heeh. Nek Mbak Yovika gimana? Nonton penonton Nganjuk iki piye? Nggih, sami anu Mas, rame. Rame, heeh. Nggih, sing putri-putri ibu-ibu ngagem jiblab sedanten. Jilbab. Jilbab. Nggih. Jilbab, heeh. Terus sing bapak-bapak ngagem peci sarungan. Ayo. Pun kados mirsani pengaosan. Loh, warga masyarakat kene lho, Nok. Sinta karo Yovika, Dalam. warga masyarakat kene iki ora nggur tresna karo kabudayan, ning agamis spiritualnya itu tinggi. Oh. Tak titene melo adane sak meng lho. Nggih, pripun? Kaya masjid Karangsemi duwaten. Allahu Akbar, penonton Karangsemi geruduk nonton wayang. Wah. Mboten salat riyen. Lah iya salate engko bar limbukan ku salat sik disambi. Salah isu iki Mas. Salat iso. Nggih, ibu-ibu sing lenggah teng isor wit ati-ati mengke nek roke dileboni anu lho, gremet-gremet orang-orang. Kowe wis enek legginge kok, Dik. Jero iki jadi jero daster ya enek legginge. Dadi pun antisipasi riyen. Antisipasi. Dek Sinta, Dalam. adicarane bersih desa. Desa Karangsemi. Karangsemi. Nek pancen wis sarjana pendidikan kek tono ilmu dan kawruhmu. Yo. Pendidikan calon guru itu harus tinggi IQ-nya. Ngece Mas ngene. Ngece. Ngece. Karangsemi iki nek menurut kacamata Dek Sinta Widya Palupi iki ora mung desa. Ning iki iso apa ora? Nggur sak desa Karangsemi iki mbok onceki no iso apa ora? Dioncaki ngono. Maksudnya diartikan Karangsemi itu apa? Nggih, coba. Pripun? Njajal. Persuku kata ya. Nggih. Persuku kata. Wah iki sapa iki? Apa ki Mas? Iya, cing. Ki rombongan sapa? Ki mang apa yo bare nek karnaval to, Mas? Ora to? Iki nyapa nyusul barat. Ngero. Wo, ki bar tanggapan ning Joseto ki to. Ya enek wis bar lho. Aku bar saiki. Ungu. Jangan kaya widodari. Gak terong. Iki tanggapan ning tangga desa, engko rasa njaluk bayaran ning aku lho ya. Ayo duduk sini dulu. Nah, duduk mriki sedaya siro pira ki? Jumlahe. Jiro Lupatmo. Iya. Iya. Iki jane lakon apa? Kok kaya tobong. Wis lungguh sik. Bah, ngero. Kowe ra salim aku. Wo. Hau. Anu ki, Trah Mojopahit. Trah Mojopahit cean. Heeh. Dek Sinta. Dalam. Kembali ke laptop. Kembali. Artikan desa Karangsemi menurut Dek Sinta Widya Palupi. Karangsemi. Pertama suku katanya adalah K. K. K
niku artinya napa Dik Sinta? K. Heeh. Kabudayan lan kesenian tansah diuri-uri. Luar biasa. Tepuk tangan dong. Cocok mboten, Cok? Cocok. Cocok. Buktinya Oke. agenda rutin tiap tahun tetap nanggap, Pak. Wayang. Itu K pertama. K. Terus kedua disusul Ra. Ra. Heeh. Rangkaian acara wayang ing dalu menika Heeh. minangka tandha syukuripun warga masyarakat Karangsemi. Luar biasa. Mas Herman, tepuk tangan dulu Mas Herman. Oke. Itu karang, terus barang senututi. Sanututi. Oke. Se Menika menapa? Sedalu natas anggenipun gelar wayang Heeh. menika minangka agenda tiap tahunnya. Agenda rutin tiap tahun. tahunnya. Cocok Nah. mboten, Cok? Cocok. Cocok. Oke. Karang terakhir mi nyusul. Mi apa? Mi suwi maratuwa. Lho, lho, lho. Apa mi apa sing apik? Milih dalange ya sing Joko, Joko. sing ganteng, Ganteng. ora kambun wedokan. Amin. Nah, iki yogane iki ya enom-enom, Nom-nom. ora ana sing budha. Oke. Sindene niki nggih ayu-ayu. Ayu-ayu. Ora ana sing rondo, Ora nek. ora nek. Nah, Terus? sing paling penting, Mas, Paling penting murah. murah. Kena dicicil. Alhamdulillah. Ninggal KTP. Nah, rungokne lho Bu Kepala Desa, murah kena dicicil. Nggih. Tapi ninggal KTP. Ninggal KTP mau. Ya. Saiki yo pika. Nah. Nggih, Mas pripun? Desane Karangsemi. Nggih. Kecamatane Gondang. Ayo. Ayo. Iki persuku kata, nek persuku kata kepenan nggur loro tok to, gun karo ndang. Saiki per huruf. Nggih. Kecamatan Gondang. Kecamatan Gondang. Gondang menika kan terdiri dari 7 huruf. G O N D A N D. Nggih. G pertama, G menika guyub, Mas. guyub. O Ora. N Nate D dredah A amarga N nunggal G. gegayuhan. Nek digabung Guyub ora nate dredah amarga nunggal gegayuhan. beda agama ora gendro, beda panemu ora Ora padu, padu. beda pilihan. Ora gontok-gontokan. Luar biasa. Didik aku ngene iki lho, Cak. Saiki doa terbaik. Nek nggur ndongakne muga-muga ayam tentrem kathah rejeki kuwi akeh. Saiki dongane kudu seni itu lewat seni. Ndongakno lewat parian, Dik Sinta. Parian. Ayo. Nggih, Pak Barok mungkin nyatus, Pak. Doa terbaik apa? Monggo. Namel parian iki. Parian. Oh, ngoten nggih. Mm-mm. Kembang turi. Oh, nganggo laras. Ora to, Mas? Barang nganggo laras ora? Oh, ngoten. Mm-mm. Kembange menur. Kembang turi, kembang menur. Warga Karangsemi Heeh. tansah urip makmur. Allahumma Amin. kudu tetep rasa nganggo laras. Amin ngono kuwi. Terus neh siji neh. Parikane siji neh. Ngoten. Siji ndak krasa, Nduk. Kali atus berarti. Parikan siji ki 100 ya, Nak ya? Nggih. Jan. Parikan siji 100. Ayo, satu lagi. Kembang turi malih nggih. Ora apa-apa. Oke. Kembang turi, Iya, kembang semboja, artinya warga Karangsemi, heeh. mugi bagya mulya. Allahumma Amin. saiki yo Vika. Parian berpantun rian, Nduk. Nggih, kula tak mboten saged laras nggih, Mas. Oh, biasa datar. Nggih, mungkin nek dilaras niku ya urung genah kok ditambah hiburan. Ayo, parian doa terbaik Karangsemi. Yuk. Karangsemi. Heeh. Mangan kuaci, kulupane bayem. Mangan kewaci kulupane bayem. Nggih. Artinya
Warga Karangsemi mugi-mugi ayem tentrem. Amin. Terus kedua parikane ben padha dua-dua, parikane padha lorone. Nggih. Ayo. Mangan kuaci ning pinggir kali. Mangan kuaci ning pinggir kali. Artinya warga Karangsemi mugi-mugi kathah rejeki. Amin. Sinta karo Yovika. Nggih. Aku ya duwe parikan siji lho. Napa? Mangan kuaci ning nggon peteng. Napa? Rondo Karangsemi meteng bareng. Lah iku kaya bidane bingung le arep ngatasi, Mas. Ora apa-apa lho iki lho contone luar biasa kaya ngene iki lho. Jentrek. Leh kaya terong. Nah, iya. Nggak iso gilar. Sadurunge tetembangan, anu ya, iki ngaturke caping gunung. Oh, ngaten. Caping gunung jengleng. Ya. Ning jengleng yo pektor no. Ya, sing jengleng pektor. Ayo kesini tor. Ayo. Ora takon jaran. Ayo to. Kaya kentekan banyolan terus jangkir walik ngono ya. Sini. Jan luar biasa. Ki suwi ijen lho Sin ki. Lah nggih. Anu Sira. sibuk tugas akhir. Iya. Kula kinten dipecat, Mas. Bisa mik. Mas Vektor, siap menjenggleng Dek Sinta dan Mbak Yovika? Ayo siap ngene. Tapi jenglengnya kudu ada perbedaan loh ya. Perbedaan. Dek Sinta itu kuliahnya di Surabaya. Oh. Jadi karakternya keras kasar. Kasar, wong etan lho, Mas. Nek Mbak Yovika terlebu kulonan. Kulonan. Kudu alus, genjlenge kudu kebak ing reh tata krama. Mataraman. Mataraman. Sik totor lha engko jengleng aku iki krasa ora tekan gone ora sik. Piye ya lah ngomong terusan. Nah, aku paling rodok krasa ya, Mas. Ora kerasa. Sik nek aku iki piye jam. Aku dhewe gak iso bayangke lho, Jan. Ngene lho, Bro. Yo. Ayo. Anu dulu, Adik Sinta dulu. Sing kasar sih. Heeh. Oke, iya. Mangga Dek. Saben wengi nyawa Dek Sinta piye jenglengane Victor piye? awal-awal rodok lumayan. Aku yo jenglengan ya Victor. Iya, iya. Pokoke sing penak aku mah nek ra penak. Ya wis to, tak garap halus. Mataram, Mas. Mataram. Dipasno lho Victor. Pasno lho. Nanti pas. Genduk to, Mas. Aja kena ketatap. Kurang cek mbok incengi. Sak pinten, Mas? Yen memaca Alus Mataraman. Alus tor. mung karo Iya. jano. Iya. Terus nyembah. Nah, Mataraman no alus. Apa totor kok ora krasa belas? Kosek to, ngladeni wong alus karo wong kasar ki tetep ana rambatane. Oh ngono. Ya Pika, Dalem. mosok urung kacek, Nduk. Dereng kacek belas sih, Mas. Ya ampun, balik Sinta. Balik Sita. Majapahit, Mas. Yo. Enggak aku. Makanya melok gemake. Tak waplok lho. Lino. Ayo. Wae waton
ben rombongan liyane, rombongane dhewe sik dintekne. Iya ya sono. Bablas. Rombongan liyane. Kowe iki setugle wis clutak. Trutak. Ayo ber. Ro erong karo entek kok. Lah iso. iya, entek. Ayo. Maaf. Maaf ya, Mbak ya. Tangane iki lho. Meneh. Ning Mataraman. Balik yo Pika. Yo, Piye, Bang? kok ora anu blas sih nyapa dosane nggenmu fungsi ora? Iya ra penak ki, fungsi ora lah masane. Lah Lah. kok modele kaya keran ngono ya. Lah jangan nyenggol me ora lho, Tor. Hah? Nyenggol me ora kok. Lah urung tak sembung. Oh, biasanya mbok sembung dhisik. Tak sembung, galih asem ngono kae biasane. Ayo yo Pika. Oke deh ya. Ayo yo Pika. Wes. Hei. Tangane nakal. Tak tapuk lho engko. Oh, tapuk ngene. Ya. Kusik. Urung kok kesusu ya. Mas. Aja pahit kok. Pahit tenan nek iki yakin. Majapahit ya. Panas udan. Sintase. Yo Pika. Kita. Ya Allah, lucune anake Capa iki ya Allah. Ngelak, oh adeke ngelak. Dimiki. Dimiki. Adeke ngelak Desi mesake. Pempesnya didelok sik, Mbak. Yep. Sik to. Yo Pika iso ngudeke dawa kok tangane kok. Adeke oh luwe gedang, Mbak. Biasane nek bocah cilik kan udah untu to. Sik, nyapa. Nyapa kok iso, ndang iso nyapa. Jawa. Kok guyu lho. Opsine ana loro, Mas. Nyapa? Ki antara dolan karo ya. Kok iso? Doyan karo ya. Kok iso doyan karo ya? Doyan mergo nom, Heeh. ora doyane kok. Walah. Piye ya saemuan aku. Kudu doyan, bocah cilik kudu dipamak. Nah, aku ki doyan-doyan. Lumah kene sik. Nyapa? Nah, aku ki doyan. Nyapa ora nek urusane karo dalange kok. Ora urusane dalang iki didulang kudu manut. Ya. Nek ra dipamane gumbang ayo nak. Sik to. Jare manut. Anu maksudnya yo nek bayi mosok wis iso ngencik imboke. Kecik. Lanjut sik. Wah, kopine pahit ora. Angeten. Heeh. Panas hutan panas haling-haling
Biasa mawon. Kok anarkis men. Yo jembek padake karo gone kana. Kono sapa? Pengibot lho maksudnya. Kibotane. Cah cilik mboten pareng nakal. Nek nakal didugani Ibu. Nah ya. Bu mi bu. Oh mi kopi mulai. Kok awak-awak. Mi Bupar sinem mriku. Walah wis kadaluwarsa nek iki wis. Kok iso lho? Ya lek sepura sik. Dari 10, sungkem sik wis sesepuh lho. Wis sepuh ning kene. Sepuh sesepuh. Ayo. Heeh. Natian wadon sareta Bali mulon apa setyane kelakon setyane kelakon. Oke, ayo oke Mas yo. Dilanjut? Syukur bisa nyawa guna desa jati raja kene ala ilang
Heeh. Syukur bisa. Guna desa. Oi, awas. Oh. Terima kasih, duduk dulu. Mas Victor juga ya duduk ya. Nggih, Pak Mas. Iki lho aku arep nekoni para-para kencana wungu iki lho. Kencana wungune Trisil. Berdiri iki mengko ndi? Ngene iki aku terus ora nyangoni ngono beban lho pikiran iki ya. Oke. Kok mulai lho? Kok iso mulai lho? Lah mosok gur mejing tok lho. Ya omong no, wis kadung munggah kok. Mosok kadung munggah ra sida ya getun no. Sik ta Mas Akbar. Piye? Kowe salah panggung apa piye? Kingko itunge piye? Itu lek sampean mau bar tanggapan ning ndi? Aku tanggapane cedak kene. Mojo seto. Heeh. Ndak sing ngongkon nyusul sapa? Aku dhewe karo Dik Barok. Pakku to. Heeh, piye nek WA piye? Tanggal 20 Akbar mayang ning Gondang nang Karangsemi. Karangsemi terus. Tulung yo teko. Terus. Dadi pas aku macak teko ngene terus engko hitunge piye makanya aku takon. Maksudnya Pak Barok ya gur teko ngono lho. Lho. Ya gur teko, ora nyinden. Wah, nggih to, Dek. Nggih, kok iso Dik. Lah iki ngopo? Iki nyapa kok disusul barang ngopo? Lah kon teko aku yo rene to, Mas. Oh ngono ya. Yo iya. Oh, lah kok wis bar kono. Kono wis bar. Loh, ngene lho Mas, awake dhewe iki semakin mahal semakin singkat ngono lho. Oh ngono ya. Yo iya. Kok ngono ya tak rencana. Semakin mahal. Ngono ya. Astabrata esuk ya ngono ya. Iya, jam 1 kudu bar. Dadi saya mahal, saya dilu. Saya singkat durasine. Iya. Engko yo genana karo Dek Barang lho, Mas. Iya, Mesakne bocah-bocah wis do macak cantik-cantik ngene terus ora kon nyapo-nyapo terus ora disangoni lah yo mesakne. Nggih, Pak Lurah nggih. Wis ngene Bu Lurah. Bu Lurah. Wis ngene wae. Iya. Ki sok to, nek aku ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Sinden 1, 2, 3, 4, 5 sok isuk nyusul ning omahku. Nyapa nyamamu? Lho jare njuk sangu. Yo saiki dadak nyamamu nyapa? Lho lah dalang ning dhuwur panggung kok ora ono nggawa dhuwit no. Kok iso masak. Lah duitmu digawa Dek Barok ngono kok. Ya Ya Mas, ade iki sesama seniman ya to iki enek Mega. Iki jan lagi eruh kabeh niki kula. Yo dijak, kudune rombonganmu iki lho, ping masuk. Masuk ping karo ijo. Oh ngono ya. Jadi pink karo ungu ki sik matching. Pink kok ya? karo ijo gak matching. Ya digawe sing nabrak pancen. Oh pancen ngono. Iya, no. Sisteme ngono kuwi. Ya. Ah. Iki kon medon genti awak dhewe sing nyindan. Medon. Aja. Medon. Aja. Iso medun lho Mas aku. Mbak Prigel menika sudah saya anggap seperti kakak kandung saya sendiri. Oh, lek kakake berarti yo nyangoni kok medon. Lha sing nyangoni kan kakake to kudune. Deh, kakake. Lah bengi iki sing mayang sapa? Ingsun. Lah iya, sing entuk dhuwit sapa? Ingsun. Lah mosok aku nyangoni kono. Lah kono ya bar tanggapan kok. Lah kan mang. Oh iya Dek. Kudune sampean dadi bintang tamu ning kono tak sangoni. Sik to, dalang kok kon nyambi bintang tamu iki lho Mas aku. Nek dhisik. Sore rono dhisik dadi gentenan. Nah, Wis iki ya. sesama seniman kudu saling Support. saling menghargai. Sik perkenalan singkat ya, singkat-singkat. Namanya sapa iki? Nah, kenalan dhewe-dhewe nyekel mik, Mbak. Nyekel. Sirene Renjel kapok we dipajang. Nama panggilan. Ayo sing Mbak.
Saya Raras. Raras. Oh, iya. Yang sebelahnya singkat-singkat saja. Nggih, kula Tika. Tika, Raras Tika. Terus yang satunya Kula Tia. Tia. Yang satunya Kula Mega. Mega. Kula prigel, Mas. Ora takok. Lho kancane ditekoni aku ora mbok tekoni. Lah wis kenal Wis kulino. sentimen karo aku. Kulino awor. Loh, awor. Sak panggung. Ya. Matur sembah nuwun, Ibu Lurah ya. Iya. Ibu Lurah sampun nimbali Astabrata sak rombonge ya Nggih. Mas. Ya, muga-muga Karang Semi tansah pinaringan kesehatan, kelancaran rezeki, panjang umur ya Mas. Amin. Berkah barokah, panen berambange muga-muga tansaya melimpah. Amin. Ya, wes aku tak medun. Kok iso medun iki lho? Lah, sinden larang kok Mas, yuk kenalan tok mbok kok nyanyi. Mani piro? Sak lagu bareng sak lagu. Engko Apa gek lah? jendene kanca-kanca. Wis sak lagu sembarang wis arep Lagune apa? tahlilan yo kena. Aku ra wani ngarani mergo ora mbayari ngono lho. Iya. Kuwi lho, Pi. Apa? Kuncine apa? W ning C apa piye? WC. Apa, Mbak? Lagune sing rame apa sing kalem, Pak Bu? Ya rame. Rame. Sing rame. Heeh. Sing kira-kira kabeh nyanyi ngono. Anu ya, Mas. Sing ngangge gamelan mboten? Ah ya ora apa-apa. Ninggal katresnane ya. Oke. Ya, ninggal katresnan. Ini tadi juga permintaan tuh. Saking Bulurah ninggal Oh, Bulurah. Ndi tok Bulurah jane? Cek lenggah mboten. Oh, menika nggih matur suwun Bulurah niki ninggal katresnan dari sinden-sinden penyanyi AM. AM menika singkatan dari AM Anggur Merah. Anjar Wening Musik. Hanjar Wening Musik ya. Musik. AM aku tak red label. Tahun ngarep. Enak topi miring, Mas. Ndak. Mas, tahun ngarep ya toh. Iki kan nyadran toh. Heeh. Tahun ngarep genti awake dhewe ning kene. Heeh. Akbar ning Mojoseto. Mojoseto. Ya. Ya ya. Ya, Mas. Heeh, ninggal kertas langsung seragenan ae ya. Heeh, yo. Langsung jaranan mau aku seragenan. Oh, oke. Jaranan no. Ayo kita blocking tempat, guys. Blocking tempatnya, Nah, guys. Ini panggungnya sangat lebar, jadi lebar. kudu blocking tempat. Mega lek gak sedang buri terap, Dek. Ya. Yo, ninggal katresnan Astabrata bersama sinden-sindesnya AM Anjar Wening Musik. Yo. Asik
dangdutnya ya, yang kedua ya Mbak Gel ya. Gedruk Mas, gedruk. Oh, gedruk iya ya. Anu gerakane sing kompak lho. Iya ya. Iya. Tenang ae. Anu nggo jaran gak? Enggo rasane. Nggo kepang lho. Enak gak? Ora enek, sik tak tuku bar iki. Ya. Yo yo. Lah sampean dadi jarane apa? Ora. Enggak, maksudnya ki ya sampean jarane kene karo aku sing nyanyi ngono maksudnya. Enggak, pun mboten. Saru dalang kok ngadeg. Alah. Yo. Ya. Moga. Ojo lali bawaku. Terima kasih Mas Akbar. Kita kapan toh satu panggung? Sik suwi. Sik suwi. Kanu lho, golekno job Kalimantan neh lho. Kowe sing ngenyangi Mas Badar lho kowe. Tempuk aku. Salahmu ra iso. Salahmu dadi dalang ki aja kelarisan ngono. Ya. Mas Akbar. Terima kasih banyak ya atas waktunya. Ngapunten, aku lan kanca-kanca ganggu sampean. Mboten ganggu, malah seneng, malah bombong, malah bunga. Terima kasih ya. Terima kasih banyak. Mbak Prigel, Mbak Mega, Mbak Tia, Mbak Tika, kali Mbak sapa mau? Mbak Raras. Mbak Raras. Mau milih sampean milih sing ndi, Mas? Lah mumpung ning kene to. Iki milih maksudnya nggo tambahan sinden Asta Brata atau milih sebagai konteksnya apa? Tergantung penampamu. Yo tambahan sinden toh. Tambahan sinden. Nah, aku tetep setia ning Mbak Prigel aku. Loh, aku gak termasuk, aku sing tekon iki lho. Ogah aku dadi grupmu. Bro. Males aku dadi grup. Masuk kabeh, Mbak. Masuk kabeh ya. Sok ben dijak kabeh ya, Mas. Ayo no. Sak grup ngene ya, Mas ya. Yo sak grup anjar pening musik karo Asta Brata sok ning Kalimantan. Oh ya, amin. Golekne donatur sik. Ya. Terima kasih. Muga-muga masyarakat Karangsemi sehat selalu. Amin.
selalu terhibur ya Mas. Amin. Muga-muga ndang enek pagelaran wayang neh dalange Mas Badar. Mas Akbar. Ya ya. Wes, terima kasih banyak. Saya selalu aku nyuwun pamit karo kanca-kanca ya Mas. Nyuwun ngapunten. Aja ngesunu to sayang. Tak cium lo kamu. Wah. Wes. Anak dalang gampang nesu wis setruk. Oh, ora sing gatok sering jogging kok. Ya. Matur nuwun, matur nuwun. Anu Dek Barak matur nuwun nggih. Iya. Gitu. Apa engko Caca mulai montorane gonjangnya siji-siji. Itu rumang satiku. Iya, nggih. Ya, makasih. Wah, wis ndang mantuk, ndang leren. Masaku. Ya. Oh iya, sian. Nuwun, diteruske nak. Ngaturake pamundutan yang belum dipinangkani. Oh ngono ya, Mak. Sik menyelam sambil minum air, maca-maca. Oh ya, nyimak Mas Dalang waris Sugiono Surabaya. Oh ngono, ana meneh. Mas, kula nyuwun dadi ati saking Pak Agus, Ketua Sarujuk Balikpapan. Lah iki lho, iki Balikpapan iki. Sugeng dalu Mas Dan iki saking Jabrik badhe nyuwun kutut manggung. Iya. Bu Kades request ninggal katresnan sampun ngatur. Mas Akbar, terus saking FMA ngaturaken panuwun menika saking Pak Lasiman. Iya. Gendenge podang kuning. Iya, wis sementara kuwi wae. Ya ditutukne ya, Nok. Ana bir kita Ayu Stiani. Ayo ngadeka coba kaya ngapa Mbak Bir? Semoti ca. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Bir kita Ayu Setiani. Selamat malam Pak Dalang. Luar biasa. Penontonnya bagaimana menurut Anda, Mbak? Penontonnya banyak. Saya tak pertanyakan nih sampean nih loh Pak. Iya perasaanmu melihat sindan sing cantik-cantik kayak ngomong jatuh cinta apa ora Pak? Ngene lho. Apa Pak? Wong lanang ndelok wong wedok ayu kesengsem itu sudah lumrah karena itu fitrah wong lanang. Iya. Tetapi kari piye carane ngempet hardaning hawa nafsu. Berarti ki mang sindan-sindan cantik-cantik ki mang sampean mang gak ana sing tertarik hatinya ngoten. Yo tertarik tapi kan iso ngempet iman dan takwa. Eleh ngapusi. Biasane dalangi bojone akeh lho Pak. Nggih to Pak Bu nggih. Saiki pacarmu wis akeh lho Pak. Astagfirullahaladzim. Us ya. Ya nembang. Nggih, enten pamundutan Pak Dalang. Minangkani diwalik slindro, ben ganti suasana, podang kuning. Ya. Aduh aku dudu ratune lho Pak. Lah kae wis gubuk asmara ratune. Kan ratune gubuk asmara terus mampir goleki podang kuning. Iya. Anu, bawanya Sinamaja ya Pak. Oh gitu, oke. Biar tidak sama ngono lho Pak. Benar. Ben gak wadah. Wah, ya. Dibawa dhisik Mbak Bir. Apa Mas? Aja. Lah kok enek mak senting ndaan ngono aku ya pikir apa. Ya.
ini namanya sinom Grendel, Pak. Grendel. Grendel rokok. Terus agawe reciting gale terus upama mundut wingi pas nderekne Astabrata ana ing Laladan ndi keh pentas terakhir nika? Jatisrani, Pak. Jatisari. Jatisari. Aku salah terus. Jatisari kae dimatke kanca-kanca kok redok suntrut. Guayane kae jare nedeng anu sakit. Nggih, nembe mboten sehat, Pak. Sakniki pun sehat toh tapi? Ya, belum, tapi kalau di atas panggung itu harus disehat-sehatke, Pak. Profesional. Ya luar biasa. Terus? Ibarat wong numpak perahu Iki jenenge cengkok. Cengkoke tak olah apa meneh sampean to, Pak. Malutit. Maksudnya iki ngolah ning dhuwur panggung arep ben piye panggunge urip. Iya, wis ndak wani aku. Yo terus. Nyapa kok gak wani, Pak? Ada yang cemburu toh, Pak? Mboten, maksudnya itu kita itu ya harus terus. Tak kira nek aja yang dijaga. Ndak, ya semua itu ya. Terus lu mampah tanpa ning madyane jala nidi telaske Mbak Bir. temah gunjing anggen jonging pagulingan. Mula wingi sakit wingi bar gara-gara anu to sampean mandhap riyen to. Iki kok aja lho. Tetep nganti tancep kayon. Heeh. Dilanggamne riyen. Heeh, ben suasanane ngendhek meneh. Ayo. Mangga buka celuk Mbak Bir. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Uyuran golek isin tak sayang.
obahno Mbak Bir. Bir kita, ayo wis ngaturake pamundutan podang kuning. Wo ngono. Pagelaran iki uga disiarkan langsung no lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Wo, iki dadi sing memonitor ora mung penonton kang ana TKP, nanging kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kabeh padha ndongake Desa Karangsemi kang ya kuwi nedeng ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Wo ngono ya, Mbak. Terus Mbak Aulia Pangesti, jumeneng Mbak. Semuanya cok, ya. Luar biasa. Selamat malam Mbak Aulia Pangesti. Selamat malam Mas Dalang. Ngaturaken hiburan, atur tetembangan. Saiki genti sing bernapaskan karo melodi, Mbak. Nggih. Mas kula wonten cerita sedikit. Apa kuwi? Kula wau kan teng bis, nggih to? Oh ning mriki. Iya. Saking Sidoarjo. Terus wonten bapak-bapak. Bapak-bapak. Nggih, tanglet kula, Mbak badhe teng pundi? Ngoten. Teng Nganjuk, Pak, wonten acara. Iya. Ngoten to? Terus gak iki gak der kok, Mas, aku mau cerita. Oh, cerita. Ora apa-apa. Kok dicegati sik. Terus piye? Lah, terus wayangan, Pak, ngoten. Derek sinten? Akbar, kula ngoten to. Heeh. Terus ngeten, Mbak, Akbar niku napa tenan to pacare sing Kediri niku. Ngoten. Oh, sing sapa sing dimaksud? Sing Kediri sapa? Niku lho, sing niku lho. Oh, sing gak ning kene to? Mboten. Iya, terus. Lah, terus kalau jawab, Pak, mboten niku namung settingan, wong Akbar niku dalang dereng kambonan wedokan. Ngoten. Lah nggih leres to, Mas? Betul. Lah iya, pun ngoten mawon. Yo alah. Wonge wis tekan, Prung. Lah napa? Wis tekan lokasi ini, Prung. Maksudnya numpak bis iki
Wis tekan urung? Empon. Nek urung tak cegat e. Ora. Nggih, niku namung settingan lho, Pak. Iya, kita kan yang sepenting bagaimana penonton itu senang. Iya kan, profesional. Penonton senang, pelaku seni pun ikut senang. Nggih. Iya, sama-sama menyenangkan. Nah, tapi nggih leres to, jenengan lak dereng blas, babar blas mboten kambonan wedokan. Insyaallah dereng. Wis nembang aja. Iya, Pak Rendelek guyu pawas ngono. Dek, Mas wonten pamungdutan apa? Wis bebas. Oh, bebas. Wah, aku njaluk malah mbok critani neh ya. Lha niki saestu Mas, kula mboten ngarang, sumpah niki. Iya, aku percaya sampeyan jujur. Lah, nggih niki kan di streaming. Lah mangke kula nek ngapusi, lah mang jare kok gak tau kambonan ngono. Ya ta. Pun nggih, pun nggih. Nek maksudnya mambu parfume lho. Ayo, Nggih. apa? Napa niki sing dangdut? Anu, ya ora apa-apa, pokok musik, sing anyar ora apa-apa. Kesayangan entuk dino entuk, sing urung katur. Maka, Mboten wonten request nggih. Mboten, bebas ayo napa Mbak Aul. PP apa mawon nggih? Oh iya, kuwi judulnya apa to kuwi? Gadis Manis Kalimantan. Oke, piye penak. Nggih. Yo, coba kayak apa? Aku ning Kalimantan yo duwe cerita. Cerita riyen apa kula nembang? Gak nembang sik. Oke. Kayaknya Sinta ngerti kok paling banter. Dua. Yo. Kasih Mbak Aul. Iya, sami. Gadis manis Kalimantan sudah katur kanggo kanca nom-noman. Terakhir ya, Nak. Terakhir, Mbak Renjel Meladiana Putri. Jumeneng, Mbak. Ayo, sepati, Cok. Oke, Rio. Selamat malam Mbak Yu Renjel Meladiana Putri. Bayo, selamat malam Mas Akbar. Saman tanggo penutup. Aku penutup. Penutup season limbuan. Season limbuan, jadi aku yang terakhir ya. Penutup itu karo bahasa Nganjuk itu Apa? tongseng. Tongseng. Tongseng itu penutup. Ya. Bukannya tongseng itu kambing ya? Ya, tapi nek tongseng nek Nganjuk nek ngarani tongseng. Oh, tongseng. Penutup. Oh, penutup ngono ya Mas ya. Aku udah ngerti tenan loh. Ya. Nah, sama bahagia banget di hari ini ya. Iya. Gitu, moodmu membaik gitu ya. Iya. Mana wis di kemau diparani sinden akeh kemau ya Allah Mas. Lah aku dadi wong lanang bayo dah neo ngono lek aku ketoke. Semendak enek rasamu iki gek enek ngono ya. Aku saiki wis fokus madhep ngulon. Iya. Ndak ngene sesi aku takok bisa. Maksudnya nek konoan madhep ngulon ya. Iya salah. Saya Mas Akor takok siji iku lho. Biasane kan ngeten iki kan biasane sing jaler to, sing tanglet. Jit tau terus. Ya mau piye? Piye? Aku tak. Kalau kan biasanya ngene iki sing jaler. Piye? Ngene, ngene lho Mas. Biasanya kan ngene sing jaler to, sing tanglet iki kula sing wadon sedangkan. Jan niku sakjane niku tipene seperti apa lho Mas? Kok ben oleh wong wedok terus wong wedok ganti neh. Ngono lho Mas, tipemu sing tenanan sak tenane iki apa ngono. Nek zaman kuliah kan cinta-cintanya hanya cinta monyet. Cinta monyet. Dadi iki penjajakan mergo wong rabi kuwi ora nggur sedina rong dina ning sepisan kanggo selawase. Selawase, wis tekan kono ya mikir ya. Lho domongi ya. Yo. Lah jangan takut tenan iki biasa sampe. Lho nyapa? Yo ora mbok menawa ngeten. Sing ngefans kriteria ngono to? Kriteria karena yang ngefans jenengan tuh banyak sekali. Amin ya rabbal alamin. Kadang ngono ndak masih kamu tenan kadang wong ngono, Mbak Mas Akbar wis di pacar ya, Mbak. Mbak Akbar apa ngono panggil Mas Akbar. Ning ndi Mas Akbar, Pak. Aduh kupengku ki rada ngono lho jadi niki nggih para penonton yang mbak-mbak yang masih perawan-perawan atau mbok rondo-rondo mbok menawa Mas film ya Mas ya.
Wah, jahat. Masa aku mukulane rondo? Ya rondo lek sik ayu mening ngono kan ya ora masalah to Mas. Oke. Ya kan ngono, Mbak Mas sampean mengadakan sayembara ngono ya kan. Kaya wayang para prabi tak sayembara. Lah ngono Mas kriterianya apa gitu. Ayu laire tekan batine. Ayu Pun lair. cukup niku mawon. Oh, itu aja. Iya. Ayu lahir karo batine. Berarti lek wonge pendek ndak masalah. Ya nek iso dhuwur. Oh, iso dhuwur. Ya. Jarane ayu lahir kan batine. Nah ya nek kan ayu lair iki kan nek mau dibagine akeh to. Ayu lair iku nek menurut aku ya sing dhuwur. Dhuwur ngono ya Mas ya. Mok ngono tok. Wis Sisi tok ngono ndak pengen sing duwe anak 5, enggak. Urung apa-apa sing ngopeni anak. Ya menawa wis bonus ngono. Duet sama Mas Heru. Ah, aku duet dengan Mas Heru. Iya no. Oke nih, iki lho Ben Mas ganti tak suasana. tunggu ya iki lho Mas Heru iki lho. Domong ya. Kira Mas Heru dituntun mau piye? Enggak. Oh, ora. Masa jaluk nganggo sepot. Halo, ya Allah Mas Heru. Fans nomor 1. Aku yo duwe cerita. Oh iya, aku pengen ngrungokne. Gak ki dino iki Aulia ulang tahun. Selamat ulang tahun. Yeay. Happy birthday Mbak Aulia. Anu, nak tak seneni aja nesu ya. Gak, tambah pinter. Wes. Uga Vektor juara ketoprak lho ketoke. Oh iya, Apa ketoprak juara toh? 1. Sinta komplain juara telu nesu ngamuk-ngamuk di. Oh, Victor mau ngamuk kok. Kowe tak kaya Wesu story ini. tak kaya Padahal aku apik. Mbak Aul jaluk hadiah apa ulang tahun? Kira-kira buka terus ki lho. Aku ya dikado aku diki ulang tahun loh. Gak Mbak Aul ya lho jaluk kado apa? Heeh, mentahane ae, Mas. Lah sini nggur permen ngene. Wes dak apa ki lagune? Apa Jel? Heeh, sing Iya, duet emang sing wes. kompak. Jarang bisa duet karo aku iki. Wah. Dewa Tresna apik. Oke, Dewa Tresno. Apik. Kayaknya kono to, Pak? Weram aja. Jarang. Kayak bagus oke aja ya. Mas sao pelek. Pajan elek. Ya sini cium tak cium lho. Monitor. Oke. Ya, Asta Dewa Brata Tresno. spesial Karang Semi. Oke. Bulurah, Dalu. Bu mengke kula nyuwun kambili. Oh, kerambil kita. Ya wi jarang wi. Nggo jamu ya. Jamu. Oh, jamune kerambil ta Mas sampeane? Nggih. Kalih sabar gak tau nesu wis. Amin. Ya Allah. Tetekke yo. Dewa Tresna Mas Tris. Ya. Terima kasih Mbak Renjel, Mas Heru. Ayam. Slendro nak ayam. Perkara gegendingan tetembangan Monosuka disambung ana ing season patet saka goro-goro. Oh ngono. Iki sing baku nutukne lakon Mahyu Cakrane Ngrat. Heeh, kisang kite rada diwae sithik. Ayo. Muga-muga lakon Wahyu Cakrane Ngrat dadi angsar katentreman satemah warga Karang Semi antuka nugraha satemah nemu bagya kang sarta mulya tak dereke mah.